hawa nafsu tembang pakul iku gagah rekasah lan mantep ati. Jenis tembang pakul iku kalebu sing jenis tembang macapat. Macapat iku puisi Jawa sing gagrag lawas sing kaiketane. Aturan ana loro. Siji guru gatra, sijine maneh guru wilangan. Guru gatra iku ana 7 baris. Guru wilangan lan guru lagu. Gatra 1 8A, gatra 2 11I, gatra 3 8U, gatra 4 7A, gatra 5 12U, gatra 6 8A, gatra 7 8I.